Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqa hamdih. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya min ba'dih. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وجنده وبعد إخواني عباد الله أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون تيوكل واركان دالم Atallahu baqa'ahum. Mugi-mugi tansah pinaringan yuswa ingkang dawa. Sehat. Murah rizki. Saged bimbing kula lan panjenengan sedaya. Para masyayikh, para ulama, para kiai, para sepuh, pengurus NU, Pacitan, Samyuki Cabang, MWC, Ranting, Pimpinan Musliman NU, Ansor, Fatayat, Banser, Cabang, Anak Cabang, Ranting, Pengurus Pondok, Asatid, Muki-muki ilmu panjenengan barokah, manfaat, sakit ngayuh kabejan lan kawilujengan dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Mustami'in, mustami'at, hadirin, hadirat, muridin, muridat, tullab, talibat, rahmakumullah. Nomor setunggal nyun ngapunten, kula sampun ikhtiar perkiraan perjalanan sekitar 6 jam. Ternyata barengan kalih lare Aremania budal teng stadion. Dalane macet ngantos dangu akhiripun anggen kawula sowan datang panjenengan telat lajeng niku teng dalan kathah Jawa mulai tolong aku galek ngantos mriki ternyata bareng rotok telat bengi Jawae lereng alhamdulillah wonten hikmahe telat niku para hadirin rahmakumullah. Kula mau sekedik kalimatipun Mbah Hasyim Asy'ari dalam kitab Risalah Ahli Sunnah Wal Jamaah. Kalimatipun mengatakan, Al-Muslimuna fi Jawa muttafiqul ara' kawit siyin, kawit rumiyin, umat Islam di tanah Jawa niki madhabe sami, akidai sami, pendapate sami. Mboten ruwet kados sakniki. Jaman rumiyin kabeh ngarani traweh 20. Sakniki wonten sing rena-rena. Jaman rumiyin kabeh ngarani traweh niku 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Sakniki werni-werni. Jaman rumiyin ngarani sembelian gawe bismillah sah. Sego halal, berkat nggih halal, sakniki werni-werni. Jaman rumiyin muslim Jawa ngarani asu haram, sakniki werni-werni. Jaman rumiyin wong Islam Jawa ngarani ziarah wali, ziarah kubur niki sunnah, sakniki nggih werni-werni. Macem-macem manikai utawi kain-kain. Tiang Islam teng tanah Jawi kawit rumiyin niku akidai sami. Fakanu ala madhabil imami syafi'i fi syari'ah wa fi usulid din ala madhabil imamil as'ari wal maturidi wa fi tasawuf
ala madhhabil Imam Al-Ghazali awil Imam Abil Hasan Asy-Syadzili wa tamassaku bil kutubil mu'tabaratil mutadawilah dalam hal fikih kawit sieun derek madhab Syafi'i dalam hal ilmu tauhid derek Imam Asy'ari Imam Maturidi dalam hal akhlak tasawuf tariqah ngersi imana dari Imam Junaid al-Baghdadi Abil Hasan Asy-Syadzili Imam Ghazali dari dulu umat Islam Jawa berpegang teguh kalih kitab-kitab muktabaroh damel kitab Fathul Mu'in damel kitab I'anah damel kitab Ihya damel kitab Kutubus Sittah Bukhari Muslim Ahmad Abu Dawud Turmudi Nasai Ibnu Majah kawit biyen ngoten niku mboten usum biyen kitab brosur niku mboten usum kitab buletin nggih mboten usum usume kitab-kitab sing muktabar yang memang sudah diteliti kebenarannya sudah standar wa mahabbati ahlil bait dari dulu umat Islam Jawa niki ahlu sunnah remen hormat takzim tengene ahlul bait anak cucu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngantos-ngantos sing kula sumerep piyambak almarhum Yai Fakih Langitan kados mboten ngalime niku pas acara imtihan pondok kathah tamu ngaturi yatra amplop teng Yai Fakih ternyata ketika Yai Bakar niku termasuk habaib sing biasa mboten sandalan kados tiyang jadab kados tiyang mboten waras Mbah Yai Fakih Langitan tidak melihat dia sandalan atau tidak melihat dia waras atau tidak. Yang dilihat itu Yai Bakar itu anak cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mboten niku kalau Yai Fakih langsung diambung tangane terus diparingi yatra sak arepe njaluk. Dari dulu umat Islam Jawa niku mahabbah seneng takzim hormat tengene ahlul bait, anak cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal ulama wal awliya wassalihin dari dulu umat Islam Jawa niku manut hormat takzim mulyane teng para kiai para ulama para wali para tiyang saleh sakniki lek gak ngelokne kiai kirang afdol lek mboten menyesatkan wali songo kirang afdol lek mboten ngafirne kiai durung mlebu swarga. Lek sakniki modele ngoten niku. Nek kat biyen umat Islam Jawa niku ahlu sunnah wal jamaah mahabbah hormat tengene keluargane Nabi, anak putu Nabi, para ulama, para kiai, para wali. Hormate teng Mbah Yai Mahfud termas luar biasa. Hormate teng Mbah Tim Yati termas luar biasa. Sakniki dianggap Mbah Yai Mahfud, Mbah Yai Tim Yati niku dituduh mendapatkan hadis dari Nyi Roro Kidul. Sampai Gus Amak nesu arep beleh pedang. Arep dibeleh wonge. Wa tabarruk bihim ahya'an wa amwatan. Kawit biyen umat Islam teng Jawa niku seneng ngalap barokah niku ngeten njaluk barokah tengene Gusti Allah yakin yang menentukan barokah Allah yakin barokah terjadi dengan izin Allah tapi lewate tumurun barokah niku lewat para wali lewat yang soleh ngeten cara teng Mekah ngeten tumurune barokah niku lewat Kanjeng Nabi, mboten lewat Abu Jahal.
Cara teng Surabaya tumurune barokah niku lewat komplek makam Sunan Ampel, mboten komplek Kang Doli. Terus ulama-ulama, maaf, wong Islam Jawa niku seneng sowan ulama, salaman, diambung tangane, nyuwun donga ben barokah. Dengan keyakinan najan barokah niku saking Allah, tapi tumurune lewat tiyang saleh, mboten. Niku jenenge tabarruk, ngalap barokah. Santri ditawani kiai, leh arep boto, sampean tak wei sarung, sang ora lawas sing bendina tak nggih tahajud. Karo sang ora sarung anyar pilih ndile. Santri Ahlussunnah wal Jamaah milih sarung lawas sing saben bengi damel kiai tahajud. Napa ngalap? Ngalap barokah. Teh teng gelas utuh dereng diinum blas, kalih teh teng gelas kantun separo sisone Mbah Yai. Niku santri pilih sing kantun separo sisone Mbah Yai. Napa ngalap barokah. Kan biyen ngoten niku Islam teng Jawa modele ngoten niku. Ngoten Marzuki nggih ngono, kula niki dosen. Nggih diarani wong rodok modern nggih wong tiyang dosen. Cuma tetep mawon ngalap barokah niki tetep. Dadi lek kula suwani Mas Duki Mahfud napa sinten Marzuki kena sarung loro, sing siji lawas siji anyar milih ndi? Kula pilih sedaya iki. Lah kok ngono? Sing anyar kula damel riayan bodho. Sing lawas di alam barokah. Ngoten apa mboten? Wa ziyaratil qabri. Kasian Islam Jawa niku seneng ziarah kubur. Terus talqin was sadaqah. Selametan kangge mayit wa i'tiqadis syafa'ah. Meyakini ada syafaat dari Nabi, ada syafaat dari para wali. Nah saat ini ada beberapa orang baru mengingkari syafaat. Wanaf doa, wong Jawa kan bian yakin, wong urip kenek dongane wong mati asal podo islami. Ngene apa mboten? Wat tawassul. Lajeng wong Islam Jawa ket sien ngelampai tawasul. Tawasul niku ngeten jenengan donga tengene Gusti Allah, sak durunge donga maca Yasin dhisik ping 41. Terus mantun wonten donga, ya Allah kula nyuwun fadilah lan barokah surat Yasin jenengan hadiahaken kangge bapak ibu kula kiai kula. Niku jenenge kirim donga. Nomor kali ya Allah kula nyuwun kanti karomai kiai kula, kanti soleh bapak ibu kula, kanti bekti kula teng bapak ibu, kelawan barokah wawasan Yasin ping 40 siji, ya Allah kula nyuwun enggal dipun paringi jodho. Mboten niku jenenge tawassul. Njaluk teng sinten? Gusti Allah. Njaluk napa? Lho. Njaluk tengene Gusti Allah. Njaluk napa niku wau? Njaluk jodho. Carane njaluk piye? Maca Yasin dhisik. Setelah maca ya Allah, kelawan barokah surat Yasin niki kula nyuwun jodho. Ngoten. Mboten niku jenenge njaluk jodho teng pangeran, ndonga teng pangeran tapi nyebut barokah surat Yasin, nyebut karomai guru. Niku jenenge tawasul. Lek nurut ahlu sunnah ngoten niku mboten termasuk musyrik, sebab jaluke tengene Gusti Allah. Tapi tirose tiyang sing keminter-keminter niku, tirose ngoten niku musyrik neraka. Musyrik neraka. Iki ahli neraka kabeh. Jadi ini orang-orang ini dulu.
fayastamirru alaiha nahdlatul ulama. Lalu para kiai mendirikan NU, tugasnya NU njogo melestarikan semua ajaran sing sampun kula sebutaken wau. Kenapa perlu dilestarikan lan dijogo? Sebab ketika itu muncul kelompok-kelompok aliran yang menentang, namanya Wahabi. Nah sakniki Wahabi tangi malih, radione banter, belutine kathah, duwe yo kandel, prawane yo ayu. Hadirin rahmakumullah, kula badhe bahas niku sekedhik-sekedhik. Kita niki ajarane Termas, ajarane Mbah Mahfud, ajarane Mbah Timyati, sak anak putune, sak guru-gurune, niki model Ahlu Sunnah wal Jamaah. Dengan Islam yang kelompok lain podo islami nggih, podo sholati nggih, podo zakati nggih, podo poso haji nggih leres. Cuma betone sing kene doyan ziarah, sing kono ngaromaken ziarah, sing mriki doyan ndongakne wong mati, sing mriko radoyan ndongakne wong mati, sing mriki gelem nyelameti wong mati. Dalam arti lek bapak ibu mati jenengan sedekah, ganjarane sedekah jenengan niatne kangge sing mati. Mereka mboten gelem, mriki doyan mendai wong mati, mriki doyan menghauli wong mati. Napa menghauli niku? Ngengeti wafatnya seorang ulama besar sak perlu didongaaken, sak perlu diwaca sejarah perjuangannya untuk diteladani dan diikuti ajarannya. Mangawontenaken acara ndongakne wong mati, ndongakne tokoh besar, lajeng membaca riwayat hidupnya, ngoten niku jenenge haul. Mriki doyan haul, mereka enggak doyan haul. Terus mriki doyan maulid. Lah iya lho kan, anakku iku tak ulang tahuni, pacitan di ulang tahuni, jenenge hari jadi pacitan. Terus partai di ulang tahuni, lek PAN PKS jenenge milad, Muhammadiyah Aisyah jenenge milad, niku jenenge ulang tahun organisasi. Lek NU, P3, PKB, PKNU memperingati hari ulang tahunnya partai organisasi, niku jenenge hari lahir. Menawi PKS jenenge milad. Lah iya lho kan, jajal opo yo tenemu ngakal anake diulang tahuni, partai ini diulang tahuni, pacitane yo diulang tahuni, kampus ya diulang tahun, jenenge disnatalis. Bareng wong Islam mengulang tahun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jenenge maulid. Jenenge maulid kados niku wau selawat maulid, mboten niku tirase haram dosa gedhe, dosa ning ngungkuli zina. Tepak orang ngene niku. Tepat nopo mboten? Dan mereka doyan berkat, mereka ngaromne berkat, mereka ngaromne asu, mereka ngalalne asu, mereka kondom maca Baqarah oleh, maca Fatihah oleh, maca Yasin oleh, yasinan. Mereka ngarani yasinan haram. Jadi surat Quran ini enek sing haram diwaca, napa? Surat Yasin, haram yasinan, aneh-aneh. Ngono yo rasane wene. Ngono yo betah urip.
lan sak ditunggalani. Nah, kula mriki sowan dateng panjenengan kepengin mengeklirkan masalah supados panjenengan sak tonggo syukur warga sak Pacitan bali asal. Sameniki wong Jawa dudu wong Afghanistan. Sameniki wong Jawa dudu wong Pakistan. Sameniki wong Jawa dudu wong Mesir. Islame Islam model ulama Jawa biyen mawon. Ngono ya ngono nanging ya aja ngono as wajar, asal wajar saja. Sak madya napa? Ngono ya ngono nanging ya aja ngono, aja kemon ora ngerti. Aja kemon colen ngono. Hadirin rahimakumullah, kula pengen mengeklirkan masalah supados mboten bingung. Haul, haul niku kados kula wau matur, saben pendak setahun pisan bapake ditungakne diwontenaken sedekah, ganjarane sedekah kangge bapak sing sedo. Nek sing dikauli ulama besar bukan hanya ditunak nilan di sodakoi, tapi ngumpulakan warga jamaah murite tidak mengenang kembali sejarah perjuangan kiai itu, tidak mengenang kembali riwayat hidup dan ajarannya untuk dilestarikan dan diteladani. Acara ngoteniku jenenge haul, termasuk sakniki haul Hadratu Syekh Sultanil Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Nah, haul ngoten niku angsal napa mboten? Lek enten ngombene arak ra oleh. Lek lanang wedok campur gendaan you can see yang dadi siji ra oleh. Lek haul acarane ngundang sakita ra oleh. Lek haul acarane ngundang tayuban ra oleh. Lek haul niku wong padha islame kumpul ya tertib, ya nutup aurat, lanang wedok ya bisa, acarane ndongakne sing mati, orang rasane wong, ora mitnah wong, ora minuman keras. Langene kok sik diharam niku apane sing haram. Ngene wae nggih. Lamun haul niki raene dalile blas. Lamun raene dalile blas. Niku lho tidak ada alasan untuk mengharamkan. Wong acarane lho zikir, mosok zikir haram. Wong acarane niku kepengin meneladani ulama, mosok nyuruh ulama niku haram. Acarane lho padha islame ketemu silaturahim, mosok silaturahim yo haram. Acarane niku lho niku mengke enten sing sedekah, wis bareng sedekah. Sedekah haram napa mboten? Mboten. Nrimo sedekah haram napa mboten? Nggih. Lah terus haram niku lho apane? Niku lamun mboten enten dalile. Lek kula ulama ngukumi niku ngukumi wakit, ngukumi realitas. Nyatane niki enten mungkare napa mboten? Enten maksiate napa mboten? Enten acara mitnah wong napa mboten? Enten acara mangan kirik napa mboten? Ora ono harame kok diharam ini terus. Jenengan teko teng mriki ra maca Quran, ra maca selawat, meneng tok ilo ra haram. Mrene ning pojok ngono. Haram ora ngene. Mboten, sing doa ngiler enggak haram. Tetak sing maca zikir tambah diarani haram. Wis aneh-aneh menen. Itu andai tidak ada dalilnya. Satu, acarane niki wau ndongakne tiyang sing sampun sedo. Kenapa nggih? Ndongakaken tiyang sing sampun sedo niku sahabat ngelampai,
Kanjeng Nabi ngelampai, wong Islam kan dia ngelampai. Mungkin jenengan buka Sahih Muslim, utawi lek raiso buka Sahih Muslim, buka Riyadus Salihin teng bab mayit, teng babul mayit. Teng mriku wonten hadis sahih riwayat Imam Muslim, rikala Abu Salamah sedo, Kanjeng Nabi terus ngendangi takziah. Begitu melihat Abu Salamah sampun sedo, mripate sing menteleng niku langsung ditutup diremaken. Terus keluargane krungu lek Abu Salamah sedo, langsung padha jerit nangis. Terus Nabi dawuh, la tad'u ala anfusikum illa bi khair. Mas-mas, mbak-mbak, yuk donga yo donga, tapi sing api, sebab dongamu diamini malaikat. Lajeng sak derenge Nabi pamit, niku terus Nabi donga ngeten, Allahumma ighfir li Abi Salamah warfa' darajatahu fil mahdiyyin wakhlufhu fi aqibihi fil ghabirin waghfir lana walahu ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabrih wanawwir lahu fi. Niku Nabi ndongakne Abu Salamah sing sampun seda. Ya Allah ampuni Abu Salamah. Ya Allah angkat derajat Abu Salamah. Ya Allah ampuni kami dan Abu Salamah. Ya Allah jembarno kuburne padangno, jembarno kubure padangno dalane. Cara wong Jawa, muga-muga padang dalane, jembar kubure. Donga kados ngoten niku diwaca Nabi sadurunge pamit. Nate napa mboten Nabi ndongakne wong mati? Ya niku wau. Sokeh napa mboten? Ya sokeh sak lop-lop kok sak lop. Sak pol-pol. Lek Malang diwale, pol iki male lop mboten. Ngalam medit pol, mboten lek karane mriku tidem lop. Medit pol napa? Ditemlop. Sama ini aku seneng apa ngenes? Waduhai ngenes ini ya seneng, seneng ini ya ngenes. Gak percaya wali ini. Seneng apa ngenes? Waduhai. Kembali ke laptop. Kanjeng Nabi ndongakne Abu Salamah sing nembe sedo. Pelajaran sekedhik kangge kula lan para kiai. Begitu telatennya Nabi nyambangi murite sahabate sing gerah. Sampai sedo terus ditakziahi. Nopo hikmahe Nabi tokoh kiai ngendangi takziah teng jamaahe teng murite sing mati utawa loro. Sepisan pancen iku perintah sunnah. Nomor kali mbok menawa pas kiai ngendangi murid, terus murid niku pas sekarat krono pas diendangi kiai, sempat nyuwuk, sempat ndonga ben sekarat niku enteng. Lek pas kiai gelem nyambangi pas murid sekarat, harapannya kiai sakit nuntun maos la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tetes kiai lek gelem tiru Kanjeng Nabi nyambangi tiang sakit niku mbok menawi sing sakit niku arep mati sekarang, sempat nuntun maca la ilaha illallah. Malih hikmai lek teng kutha teng perumahan kadang wonten pastor, kadang wonten pendeta. Lek kiai ra gelem ngendangi murid sing loro,
pas pasture sing sing ngendangi lah pas dendangi pastur dadaan murid ini ku sekarang kalih pastur dituntun maca halik haleluya monggo ben husnul khotimah maos halik rugi napa mboten santrine muridi arep mati maca haleluya sebab gurune kiai ini males nyambangi murid males ngendangi murid tapi pas arep mati diendangi wong wong liyong makane Kanjeng Nabi nontoni taten nyontoni sahabate loro diendangi mati nggih ditang ziyai perlune ngoten niku wau terus kali perlune niku mbok menawi teng mriku wonten barang sing kirang bener menggah hukum Islam. Lek kiai rawuh, nabi rawuh, ulama rawuh niku saged ngrenahaken. Napa ngrenahaken? Napa? Saged maringi nasehat. Engko carane ngedusi ngene Kang. Carane ngafani ngene Kang. Kuburan kene iku kiblate enggak ngene Kang, rodok ngene. Nduduke ngene. Lek kiai ini rang ngendani blas, rang renane blas. Bareng dikubur tiba ikli keliru arep didudahi kadung di kubur rah didudahi ya keliru kula wangsuli menurut hadis sahih muslim niki Kanjeng Nabi niku telaten ngendangi sahabat sing napa sing gerah takziah tengene sahabat sing seto. Nah Marzuki mbok nawiriki enten ustad sing sempat, sing longgar mireng murid loro ayo di napa endangi perlune ngoten niku din din mboten namung niku tok disuwuk barang lek tiba wis mati ditungake dadi ndongaaken tiang mati niku enten dalile nomor kali Sahih Bukhari nomor 209 Sahih Bukhari nomor 209 teng mriku Kanjeng Nabi niku marra bi qabraini Nabi pas lewat kepanggih dua kubur yu'adzabani yang dua kubur niku sedang disiksa wama yu'adzabani fi kabir sebetulnya kedua-duanya tidak disiksa karena dosa besar menurut sing lakoni menurut umume wong itu bukan karena dosa besar karena ahaduhuma la yastabri' min bauli kubur sing sijine niku lek nguyuh niki sembrono ngadek ngadar nyiprat ning sarung nyiprat ning celana ora ketara mantun-mantun sarung sing kecipratan pipis ditambel salat-salate mboten sah teng jeding langgar ngadek tar pipis ini ku nyiprati banyu teng cawi anihu sing banyu damel cawi ini ku didik rane rong kolah malih dadi mutanajis wong muyuh sembrono nurut wong umume wong ini ku dianggap dosa cilik tapi nurut Kanjeng Nabi ngoten iku dosa gede sebab akibatnya kemana-mana ngoten gak? Dalam hadis lain riwayat Imam Bukhari juga Nabi dawuh inna ammata adabil qabri min rasasil bauli pada umumnya adab kubur niku diakibatkan cipratan-cipratan pas nguyuh alias lek nguyuh niku sembrono dil Nabi pas melampah-melampah kepanggih dua makam yang dua makam niku sedang disiksa mayite sing sitok lek nguyuh napa
sembrono ora tuntas, ora bersih, ora suci, sing rotok beser, niku mestine ngeten mantun pipis. Damel menuntasaken biar sampai keluar semua. Terus mboten namung tok nurut kitab bidayah dikengken melurut-melurut ngeten. Dipelurut ngandhape Mas aja dhuwure. Ngeten karo tangan kiwa teko ngandhap. Lek orang rono sembrono mungkin di tengah-tengah sholat kroso mak napa keler sholatnya terus nih maleka kaksa sing sitok disikso perkoro sembrono masalah ken napa ken kok kentut aku mau ngomong apa kenceng kok kentut atoe. Kula rumiyin nanti ditanglet di tiang Ustaz, kula ini beser terus mundi. Ya di dem-dem tetap mawon pake rokaat ketika beler. Dem bolak-balik tetap mawon. Gampang Mas. Mari pipis terus cawi ndang talene karet. Ndang wudu, ndang sholat, mari sholat karete di udari. Ono ora kira-kira. Areke rada ketekeken. Nomor kali disiksa niku perkara wa kanal akhir yamshi bin namimah. Sing setunggale disiksa perkarane sering adu domba. Ngoten. Istiarane macam-macam, fitnah macam-macam. Fitnahe Mbah Dimyati oleh hadis teko nyiroro kidul. Muniku jenenge fitnah. Terusé Marzuki niku Kristen. Muniku jenenge fitnah. Teng SMS kula di SMS Marzuki Kristen asli. Marzuki PKI asli. Wong goblok, niku wong goblok. Ora ngerti. Lah wong PKI niku tahun 95. Lah kula lahir akhir 96. Lah piye lek dadi PKI ini? Gak ngerti wong BODO jar. Sing siji disiksa nguyuhe sembrono, sing siji disiksa polahe sebab tukang adu domba, tukang fitnah. Tapi wong jenenge Kanjeng Nabi, iki senajan nakal muridku, senajan petakilan ya sahabatku umatku. Cah-cah, sahabat itu diceluk. Cah, pecokno godong kurma, pecokno papah kurma. Dipecokakan papah kurma, terus kuburan luru niku diparingi papah kurma. Sahabat Umar tangklet. Rupa-rupanya sahabat Umar ya rada aliran keras ngono kira-kira. Lek tangklet ngene. Lima taf'alu hadha ya Rasulullah, lima fa'alta hadha ya Rasulullah. Damel nopo kok ngelampai ngeten iki, nopo wonten gunane kuburan diparingi godhong kurma, nopo wonten gunane kuburan ditaburi kembang karo godhong-godhongan seger ngeten iki. Nabi jawab, la'allahu yukhaffifu anhumal adzab malam yai basa. Muka-muka lantaran godhong kurma sing seger niki mayit luru niku dienteng nesik seksane selama godhong kurma niku durung gare. Para rawuh wong Jawa biasa mboten ngoten niku. Lek wong santri ziarah maca Yasin kan mboten. Lek wong awam Yasin rapal tahlil ya rapal, mosok meneng tok duwe. Pate kayu ra pate apa wong bisu. Akhire yo napa?
kembang, godong, godong pandan dirajang-rajang, campur kembang terus di ngoten iku sakjane niru Kanjeng Nabi godong kur kurma deleh nduh kuburan ben mayite enteng siksane. Niki dilampahi Nabi hadis sahih Bukhari nomor 209. Wong pacitan doyan nglakoni ngoten niku napa mboten? Ndongakne wong mati enten dalile, nggawa godhong ning kuburan ya enek dalile. Dene wong riya ora gelem ya ya ben emang kowe iki ring gitu aja kok repot. Ngene wong e. Ndongakne wong mati sampun ziarah nggih sampun niku jenenge Nabi ziarah nggawa godhong. Terus nomor 3, hal niku di samping acarane ndongakne sing sedo, ziarah tengene sing dihauli. Hal niku acarane malih biasane maca manakib. Manakib niku sejarah tentang hidupnya orang yang dihauli. Cara Indonesia jenenge biografi, cara Arab jenenge manakib. Manakib niku biografi, biografi niku manakib niku biografi, biografi ku mana manakib. Kadang konco-konco di luar NU niki lucu lek maca biografi oleh kan, tapi lek maca manakib ora oleh. Lebedane apa kan? Wong manakib niku ya biografi, biografi niku ya manakib. Aneh-aneh. Oleh para maca riwayate wong sing wis mati. Oleh. Quran menceritakan nabi-nabi sing pun sedo napa mboten? Enten mboten critane Nabi Musa teng Quran? Enten critane Nabi Adam? Enten ceritanya Nabi Ibrahim? Maca Quran berarti maca ceritanya wong-wong sing wis sedo. Gimana? Maca manakib ya maca ceritanya Syekh Abdul Qadir sing sampun sedo. Oleh napa malih Kanjeng Nabi dalam riwayat Imam Tirmidzi dawuh, "Udzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim." Wong-wong sing wis padha mati kuwi, wong-wong sing wis padha mati kuwi critakno kaapiane. Lah manakib niku isine critakne kaapiane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Berarti lah oleh wong Nabi merintah dil. Ngene sedih harumnya kebacut. Ngene wis lek nyeritakne apike wong mati haram. Lek ngono kapan-kapan hauli acaranya aja nyeritakne apike wong mati. Critakno eleke. Sing wong mati ning mbiyen tukang gendaan, tukang omben, tukang togel, tukang korup. Korupsi. Lek critakne apike ra oleh critakne eleke. Ya tambah ra oleh wong Nabi nglarang. Wa kufu an masabihim. Cegahan lambemu, cegahan lesanmu. Napa? Cegahan cangkemmu. Lamungan rada kasar maneh. Napa? Cocotmu. Wa kufu an masawihim. Cegahan lesanmu. Ora usah nyeritakne eleke wong sing wis mati. Ndongakne wong mati, Nabi ngampahi nggawa godhong kembang ning kuburane wong mati ziarah. Nabi yo ngampahi nyeritakne kebagusane wong mati manakib. Nabi merintah. Terus apane sing haram? Enten malih sing takon, kok sing diperingati Syekh Abdul Qadir iku apa? Kok enggak liyane? Ngene lho, Kang. Sing dakwah teng Jawa niku Wali Songo.
Lah wali songo niku dakwah plus thariqah qadiriyah naqsyabandiyah. Karena thariqah qadiriyah mendhuwur itu merujuk kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Jadi biar Syekh Abdul Qadir ini ku ulama besar, sukses berdakwah, umatnya ratusan ribu, jamaah ratusan ribu, jamaah sak pirang-pirang ini ku diparingi nedo gratis. Nah, sampai ada dapur umum itu yang merintah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani kangge wong-wong sing keluwen monggo mangan. Karena sukses berdakwah jamae ewon-ewon sampai teng Jawa muriti-muriti teng Jawa jadi wali songo. Lah krono wali songo niku betul tarikoh nopo qadiriyah otomatis sing sering disampekno sing sering diceritakno niki riwayat tentang Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Lamun yang sukses misalnya dulu yang sukses berdakwah murid ratusan ribu itu bukan Kanjeng Syekh Abdul Qadir tapi Kanjeng Syekh Ahmad Sukino misalnya tahun itu yang sukses berdakwah itu Marzuki atau Hadratus Syekh Ahmad Sukino. Lalu Hadratus Ahmad Sukino itu acaranya wiritane diikuti murid-muridnya. Dan murid-muridnya itu lalu dakwah ke Jawa. Ngeten. Jadi wali songo. Tentu sing difatihai duduk Syekh Abdul Qadir. Sing diwaca manakibe ya duduk Syekh Abdul Qadir. Sing diwaca manakibe sing sering difatihai ya Hadratus Syekh Ahmad Sukino. Andai dulu yang sukses berdakwah di murid apa itu nama Ahmad kurang Hadratus Syekh Ahmad Sukino. Ngerti berapa sih? Kena apa kok Syekh Abdul Qadir kok duduk Hadratus Syekh Sukino? Sebab Syekh Abdul Qadir ini sukses dakwah duduk sambian. Makanya sing diwaca manakibe Syekh Abdul Qadir. Menawi teng Maroko sebagian teng Sudan sing diwaca manakibe Syekh Tijani. Karena sana yang diikuti thariqah Tijani. Iya, ngoten niku. Teng Kediri sing sering diceritakne niku Kiai Majid Kedunglu pendiri Wahidiyah. Dan kenapa kok Syekh Abdul Qadir? Lho pancen biyen sing sukses dakwah ya. Napa? Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Allahumma shalli ala Muhammad. Nabi nglampahi napa mboten? Nyelameti wong mati pendak setahun ngeten iki. Setahun pisan ngawontenaken acara ziarah. Jenenge haul wong setahun di bisa kita pocong Musnad Abu Dawud nomor hadis 2894 2894 yang beriku maaf niku ingkang mangan mantun kuburan riwayat Imam Bayhaqi riwayat Imam Ahmad dalam kitab Syarhus Sudur halaman 140 yang berikut dipundhawaken Nabi niku saben haul saben tahun pisan ngawontenaken acara ziarah ke Syuhada Uhud dan kepada mereka Nabi mendoakan. Lalu tradisi itu dilanjutkan oleh Abu Bakar, Umar dan Utsman. Lek panjenengan setahun pisan saben haul donga akan wong mati ziarah teng kuburane tokoh niku sakjane niru-niru kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lek
bapak selamatan mbelah wedhus bareng dalam acara haul. Niki mbelah wedhus napa sapi niku? Napa? Mbelah unta. Alhamdulillah. Mungkin jenengan waca Sahih Muslim juz kali halaman 370 sampai 371. Teng mriku enten hadis kathah sing intine ngeten. Nabi niku lek emut kelingan pas dina tertentu, misalnya dina Jumat, niku dina wafatnya Siti Khadijah. Maka Nabi menyembelih kambing untuk mengenang memperingati wafatnya Siti Khadijah. Terus wedhus sing dibelah niku dimasak, dibagi-bagi, disotakone teng tangga-tangga kalih teng konco-koncone Siti Khadijah sing sik urip. Kepada mereka sambil bagi-bagi daharan, Nabi cerita riwayat hidupnya Siti Khadijah. Napa niku? Lek kelingan dino sedone Siti Khadijah, Nabi menyembelih kambing dibagi teng tangga-tangga. Lah kula panjenengan kelingan dina iki dina geblake bae, pendake bae, sedane bae, kancan didik-didik, beleh tewel, ngundang tangga, cipak dungane bapak, terus disotakone teng tangga. Lamun kuwi sampeyan yo tiru-tiru Kanjeng Nabi menghauli Siti Khadijah. Pun wong Jawa tirase Mbah Hasyim As'ari kat biyen seneng haul, seneng kirim donga, tibake enek dalile kabeh. Wong liya ngarani ra enek dalile. Lek enek wong ayu terus diarani elek, mripate. Lek enek wong ayu diarani elek, mripate. Aja ngono to, blereng ngono. Lek enek teh legi diarani raina lambene. Lambene sari sariawan. Lek ana panganane nek sampean setengah pait-pait, sampean greges adem ta, adem panas. Kira pamaden. Nek enek sate sampean ora seneng, sampean kena darah tinggi. Lek ana lego pula napa wedang legi ora seneng, sampean kena diabetes. Ono ajaran amalan yo bener, dalile yo sahih, sik tetep disalami, sik tetep ra gelem, sik tetep emoh, padahal dalile yo sanes salah socok panjenengan engkang boten saged melek kuat sebab beleken. Jadi lek ana barang bener sampean ra iso nangkap kebenaran, peniru dadi salah. Geraya ngono mesti dari something wrong, mesti ada yang tidak beres. Kadang-kadang tidak beres niku sampai bertitel BA. BA niku bocor halus sih lek ketemu tugu, ketemu cakak wit klopo. Niku jenenge bocor halus. Napa lek cara mriki? Kentekan pil. Apa mana? Entek obate. Siji haul. Haul niku ngoten niku. Dadi pelaksanaannya enggak ada yang mungkar. Ngene monggo. Ndongakne wong mati Nabi ndongakne. Lamun mau ziarah nggawa kembang, nggawa godhong, Nabi yo nggawa godhong. Lamun acaran mbleh wedhus bareng, Nabi yo mbleh wedhus. Lamun acarane menceritakan sing dihauli, Nabi yo perintah critakno kaapikane wong sing mati.
pertanyaan lagi. Tekan ora ganjarane ngeten iki. Hah? Dugi napa mboten? Sing ditungakne angsal ganjaran napa mboten? Lek nurut Kanjeng Nabi angsal. Sahih Bukhari Muslim 1672. Sahabat niki ibu sedo mboten sempat wasiat. Padahal andai sempat wasiat, ibu ini ku sakjane kepengen kepengen sodako. Ngono lho, Ker. Ker. Rek. Tak baleni. Nabi ibu kula sedo mboten sempat sodako. Lamun piyambake sempat wasiat, sakjane kepengen sodako. Apakah ibu saya mendapat pahala juga kalau saya bersedekah ganjarane kula kirimne teng ibu? Jelas toh? Ditakoni ngoten iku Nabi jawab na'am. Napa? Ya. Mriki niku lek slametan genduren bancaan sedekah dongane mesti ngene. Allahumma taqabbal wa ausil tawabama qara'nahu min al-Qur'an wal kalimatit thayyibah. Nggih, mboten. Titik-titik was sadaqah wa tumpeng wa apa? Yes. Hadiyatan wasilatan wa barakatan nazilatan syamilatan nuhti dzalika wa nuqaddimuhu ila napa? Lho. Diadiane wis apa? Kanjeng Nabi, keluargane, nabi-nabi lain, para wali, para ulama, terus guru-gurune, dulure, wong tuane, wasohibil haul, tiang sing dihauli, biasae ganjarane sodako, sembarang-barang, niku diniataken kangge wong liya sing seto. Diniatne kangge bapak ibuke. Ngoten niku teko napa mboten? Sing dikirimi donga angsal ganjaran napa mboten? Dalam hadis Bukhari Muslim ditanya begitu, Nabi jawab na'am. Napa? Na'am. Ya. Ya. Napa? Yes. Teko. Allahumma shalli ala Muhammad. Sing mati oleh nglakoni ngene iki enek dalile. Berarti mboten bid'ah. Yo ora haram sebab ra enek mungkare plus manfaate kata. Manfaate kata. Santri-santri lawas sing wis boyong suwe. Niki lamun moro-moro suwan teng dalem kudu mesti ketemu. Suwan dalem kudu mesti ketemu. Tapi lek enten acara rutin teng pondok menghauli Romo Yai, menghauli muassis pondok, menghauli Syekh Abdul Qadir Al Jilani radhiyallahu anhu saben tanggal 1 Suro misalnya rutin haul, maka santri-santri lawas sing ning Malaysia, sing ning Sumatera, sing ngendi ato-ato niku ato pisan rawuh mriki ketemu kanca ndongakne kiyaine ziarah kiyaine krungu wejangan mesti sowan dalem mesti ketemu sebab acara ini pancen sepakat ngumpul. Lelek rene acara haul, piye caramu lek janjian wong sak meneka iso ketemu kape? Kan repot. Dil. Lajeng malih acara ngeteni penting damel mengikat jatoni nguati faham ahlus sunnah wal jamaah. HP di ces kuat pun setrume tinggi morak marik ngalor ngicul suwe-suwe setrume lemah setahun pisan kau memiliki ces malih mulih kuat malih meleret malih setahun pisan di ces malih. Nah pengajian bareng ini ngecas HP sing napa sing rotok ngedrop ngeten iku. Dan nyatane kadang yang ngedrop tenan. Alumni bertahun-tahun gak suan dalem.
Niku lho akhire terus kelelekan sapi impor barang. Ngeten. Katut wong liya. Ngeten. Dadi penting ngene iki, ben tetep ahlus sunnah wal jamaah. Dil. Dil napa mboten? Alhamdulillah enjing wau kula ketamonan Mas Agus Basuki saking Kediri banyakan. Nah, kula sering ngaji teng Kediri. Nate ngaji diundang kelompok tertentu. Tapi kelompok niki samar membuat ikatan dakwah, ikatan dai Indonesia. Singkatannya IKD. Yang itu sebetulnya ikut kelompok tertentu yang anti tahlil. Cuma masyarakat mboten ngerti. Lah saya diundang pengajian teng mriku yo Yai Hasyim Muzati, yo Kiai Lerboyo, mboten ngerti. Ngerti nih masyarakat niku pengajian ahlu sunnah wal jamaah NU ngono. Bareng ngundang kula. Ngoten. Terus kula langsung jamaah perlu dimangertosi niki, organisasi Partai A. Ngeten. Partai A ini mboten doyan tahlil, mboten doyan tibaan, mboten doyan istighosa. Jadi jenengan kedah ngertos organisasi niki milik partai itu. Setelah jenengan ngertos, nderek ya monggo, enggak nderek ya monggo. Nah, krono partai niku radoyan kunut, radoyan wiritan, radoyan kirim donga macam-macam. Kula teng mriki badhe nyampekne dalil tentang itu semua. Kunut dalile niki, sret. Wiritan dalile niki, sret. Lagi 10 menit. Sekitar 10 menit kula ngomong. Terus dikon mandek, "Ustaz, aduh, berhenti dulu Ustaz, ada tayangan." Kamas ngomong 10 menit kon mandek kon lereng. Aduh teko Malang kok mengkur 10 menit. Terus kula takon jamaah, "Niki kula mandek napa kula terus nih?" Terus. Kere jamaah kon terus, Mas. Terus. Akhirnya kula terus. Dalile tahlilan niki, dalil istighosah niki kula sampaikan. Lah niku wau Mas Agus Basuki teng Malang nyeritakaken. Salah satu pentolane plus jamaah sak niki sregep tahlil. Nah. Mbok menawa enten kanca ngoten niku terus sak niki ngrungokno pengajian, aja tambah nesu. Aja tambah ngamuk, rungokno tenanan tiba-tiba enek dalile terus mengke dilampahi. Ngoten, rujuk ilal haq. Taubatan nasuhan. Dil, aja nesu ya. Tiba-tiba keliru ya. Keliru, ditinggal sing keliru. Ngelakoni sing bener. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Koran Republika, Sumerep Republika. Hari Rabu. Saniki dinten apa? Minggu, berapa hari yang lalu? Lho, Rebo lho. Tanggal 12. Koran Republika tanggal 12. Kok tanggal 12? Tanggal minta? Tanggal 19. Tanggal 19 halaman 12. Koran Republika tanggal 19 halaman 12. Nah, teng mriku diberitakan besar Profesor Dr. Syafi'i Ma'arif, mantan ketua PP Muhammadiyah Pusat, iku diberitakan sakniki seneng ziarah kubur. Alhamdulillah. Berarti lekku pengajian ning Jogja bolak-balik enek manfaate. Gitu. Besok-besok ojo loro ati.
Mbok menawi sak wanci-wanci Marzuki mati, tulung konco-konco MTA ziarah kuburku. Mbek menawa Hadratus Syekh Ahmad Sukino Seto, tulung konco-konco santri yo ziarah. Pak Profesor Dr. Syafi'i Ma'arif Koran apa? Republika halaman biro rolas tanggal biro 19 diberitakan di situ beliau seneng ziarah makam ibu e dipindah dicedekne ben gampang lek ziarah. Alhamdulillah jadi muka-muka ngene iki terus mundak roto besok-besok ra usah pengajian ngene sebab wis padha kabeh. Lek wis padha kabeh balik jaman biyen. Kek biyen niku Islam teng Jawa niku wis ngene iki. Napa? Ahlussunnah wal Jamaah. Kira-kira 3 bulan yang lalu kula pengajian teng Bantul. Pas kebetulan enten wali kota Jogja melok pengajian. Mumpung enek wali kota Jogja melok pengajian, kula ngaji ngeten. Nyuwun sewu Pak Wali Kota. Mestinya jenengan ke Muhammadiyah. Oke, terang-terangan aja. Tolong makame Ya Ahmad Dahlan itu diziarahi. Diendangi, dirawat. Oke dah. Lek wong Muhammadiyah ragilam ziarah. Akan saya instruksikan supaya banser-banser pada ziarah kabeh. Golek banser bolak balik ziarah bertahun-tahun sing ziarah banser tok. Ora enek blas wong Muhammadiyah sing ziarah. Sesuk banser besok tak kon nyepot maisane. Tak kon ganti maisane diganti tulisan Ki Marzuki. Jadi maisane mboten ya Ahmad Dahlan tapi Ki Marzuki. Napa maksude? Lek wong Muhammadiyah ra ngopeni rangga tekne, rangendangi, orang rawati, iso-iso maisan hilang, besok-besok 1000 tahun lagi, pengikut Muhammadiyah, golek kuburane pendiri ini ora ketemu, hilang. Ngeweden, kalau kuburane pendiri ini hilang, sosial muncul isu, sebetulnya Ya Ahmad Dahlan itu enggak ada, Ya Ahmad Dahlan itu enggak ada, itu cerita fiktif itu. Enggak ada makamnya saja, enggak ada. Makanya ben ra sampai dadi ngono kuwi rawaten. Lek enggak mau rawat, engko wong banser tak kongkon rawat, tapi suwe-suwe maisane ilang. Lu dirawati banser, maisane dicepot. Iku sik gak nemen-nemen, sik sering diziarahi. Ayo, karena demokrasi, misalnya pilihan wali kota sing kepilih wali kota Kristen 2 periode wali kota Jogja Kristen dilalah wali kota Kristen iku krungu ngerti enek makame tokoh ra tau di ziarahi wargane pun gak tau bahwa itu kuburane tokoh itu gak tau ini kalau enok wali kota nakal instruksi cepotan maisane ganti salib bener lah tambah enggak karu-karuan. Kulo denteni ngono. Makane malah gelem. Napa? Malah gelem ziarah timbang kuburane ilang. Til. Dikandani dalil ra kena ya dikandani. Dikandani katulucu ngoten niku. Nggih ta? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh kang minulya lebih dari itu lagi. Haul ngeten iki jane cinta teng ulama. Tondo bukti nek kula panjenengan niku manahe sik tetep kepengin sambung kalih ulama kalih guru. Guru Mbah Mahfud, guru Mbah Tiyati, jenengan pun ngantos medhot kula guru. Kula mboten siap pisah kali panjenengan sebagai bukti bahwa kita kali guru tetap sambung rohani mantun sholat fatihah dan guru haule guru kita ngira
rawuh sebagai bukti kita niku cinta takdim sambung manah sambung ati kalih guru murid jamaah santri sing kalih guru sambunge lahir batin sing kalih guru tulus lahir batin murid sing kaya ngono kuwi sing dijamin ngantos swarga tetep ketemu. Tetep ketemu. Murid ketorone padha. Ketorone kumpul ning ternyata atine ra sambung. Ketorone padha kare guru tibake beda. Enek ora kira-kira ngono kuwi. Enten lho. Ketorone karo guru padha. Ketorone karo guru saakidah. Ternyata mboten. Murid sing kaya ngoten iku besok bareng guru, bareng ulama cukup sampai di depan pintu surga. Sak terus ora oleh kumpul karo guru. Monggo diwaca ayate. Kula ni dituduh kali bolo-bolo mereka, bolo-bolo Solo. Oh, pemarzuki ngaji raison dalil Quran. Saiki dalil Quran didik-didik. Gusti Allah niku dawuh wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara wong-wong sing padha takwa antarane murid guru sak jamaahe kabeh niku besok digiring menuju surga rombongane Mbah Kenyati ngono kuwi rombongane Yai Mahfud Termas rombongan Gusti Allah malaikat memanggil rombongan itu dipanggil pimpinan rombongannya sapa iku Termas sapa imame batin yati ngono endi dalile yauma nad'u kullu unasin bi imamihim yauma nad'u dino kiamat itu ingsun Allah memanggil para manusia dengan imam mereka dengan ustate lah dengan ketua rombongan ulama-ulama ini jenengan besok sregep haul atine sambung guru mantun sholat fatihah teng guru duwe anak sampean biyen pondok rene duwe anak yuti pondok nerene kula mbiyen mondok teng IMS Duki Mahfud Malang putra kula ya kula pondokne teng mriko manah niki tetep sambung karo guru nah dikiring teng swarga bareng imame pimpinane sampai di depan pintu surga malaikat menyambut monggo pinarak monggo lenggah cara Jawa cara arudam Arudami Madura diwali. Coro Madura ini nyatora lengki. Monggo binara nyatora lengki. Monggo binara. Ngerti? Nanti dalile dimanggakne malaikat. Sampai di depan surga malaikat manggakne. Salamun qaulan mir rabbir. Bismillahirrahmanirrahim. Salam, selamat sampean kabeh, selamat. Sip. Teko kene selamat. Muat siratal mustaqim yo selamat. Salam untuk sampean semua. Salam teko ndi? Qaulan mir rabbir rahim. Salam teko pangeran. Nah, wis kurang apa? Muat siratal mustaqim rombongan Mbah Dimyati beres, selamat. Sampai di depan pintu surga salamun qaulan mir rabbir rahim lek karek mlebu tok to jan karek mlebu tok bledeng dedak Gusti Allah dawuh he sapa iki mlebu kula Gusti nyapa mlebu kali malaikat kan mlebet tok he durung ada penelitian terakhir ada detektor akan masuk bandara ono gak beresin yang juru ono wesine titit iya sapa kuwi rombongan Termas si teliti sankas diteliti yaumatu belas saro'ir hari itu siri-sirine ati
rahasia hati, sifat jahat, sifat gak ikhlas, gak jujur, gak amanah, menelikung dari belakang, ketarani konco, ternyata musuh dalam selimut, ketoroni ngerungnya pengajian, tapi ternyata memata-mata marzuki. Bener, dikulai salai, marang itu dilapur neneng solo, terus diupload neng internet. Yaumatu belas sarair, hari itu, hari kiamat itu, siri-siri ini hati, rahasia hati sing mok delik nih, menungso ranek sengeru, buka, blak, akhirnya kana yakulu, konangan bosokmu, konangan elekmu, ketorone ning kiai sungkem-sungkem, tiba-tiba sungkeme dalam kerangka ngelirik ning, bareng rasi do tipek mantu rakyai kiyayan cinta ditolak gantung kendak yang batu belas saroir ati dibuka rahasianya ati dibuka konangan kabeh bareng konangan sing api-api tok sing kon mlebu ki mlebu ki mlebu. Iki mlebu, iko saya main sorot kelopo ya, sender karun duwe, mlebu. Iku senajan duwe ikhlas hati ini, oh. Mlebu, mlebu, mlebu. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus sing bosok-bosok hati ini ra ikhlas, keturunnya podo tiba-tiba ra podo, keturunnya seakidah tiba-tiba enggak, keturunnya kawan ternyata lah, lawan, Gusti Allah dawuh, wantazul yauma ayyuhal mujrimun ya barah wantazu nyingkreh apa nyingkreh pisah apa pisah ngalih tapi kula murid utuh kula santri termas utuh nyingkreh pisah. Orang sana anu saiki wis kana yakunu onangan wisan nyingkre pisah wamtazu podo misal sirokabe ayuhal mencirimun he wong wong jahat santri ketorene khusu tapi pangeran ngarani jahat berarti nopo elek. Elek hati ini. Ini ku wau. Seneng ngafir ke marang li kafir dewe ndak tiga yen isih kotor. Allahumma shalli ala Muhammad. Haul gaya ngersi hati, haul sebagai bukti jenengan kali Romo Yai tetap podo, ngantos sakniki tetap podo. Kali Romo Yai lahir batin mahabbah, kali Romo Yai lahir batin takdim, kali Romo Yai lahir batin manut, insya Allah. Berarti pengen pora sampai teko swarga mlebu. Napa sing niku wau? Enak sih, wah itu cerita kayaknya Marzuki, ngawur rai. Surat Yasin nih, makanya kono ragel mau cek Yasinnya meraru. Enak para surat Yasin ayat kono mau. Salamun qawlam min Rabbir Rahim, enak. Enak. Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun, enak. Kono kok karu. Haram. Luwe hapik zino timbang yasinan. Kulo ni coro radat iki ayo. Coro radat iki. Enek wong ngomong ni langsung tak tapuk. Radat iki ayo rapantes. Kira? Coro radat iki ono wong ngomong gak kenai langsung tamu. Coro radat iki ayo lah. Saking kulo radat iki ayo jadi gak ngomong. Wis tak pusat.
Coro kan oleh tau lamun toh. Lamun kula mboten dadi kiai. Kula arep ngomong cangkemmu lho. Lamun gak dadi kiai. Krono dadi kiai kados pundi to panjenengan menika? Dawuh kok mboten atos-atos. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadis Bukhari sahih. Innal arwah junudun mujannadah. Fama ta'arafa minha ikhtalafa. Wama tanakara minha ikhtalafa. Ruh. Nyawane panjenengan kula panjen. Ruh. Niku besok teng akhirat dikumpulne dadi siji. Karo arwah romoya barang kumpul dadi siji. Bleng ketemu. Barang kumpul dadi siji. Sing rumangsa tibake padha. Rumangsa kenal padha. Mas ngendi? Termas, oh Termas. Saman, Malang. Lah kok rene? Aku tau ngaji ning Termas kok padha. Sing rumangsa padha kenale padha-padhane. Iktalafa. Kumpul. Wa ma tanakara minha ikhtalafa. Ketorone kumpul. Tibake ra kumpul. Ketorone padha tibake beda. Tapi disembunyikan. Besok lain akhirat otomatis bisa. Wa ma tanakara minha ikhtalafa. Hadratul Syekh Mbah Dinyati Ashabul Yamin. Bocah sing kurang ajar tibake beda niki. Ashabus Simal. Yang satu jalur kanan, yang satu jalur kiri. Ramaya nyeluk, hei, nanti sampe niku kliru. Aina tadhabun nanti sampe niku kliru. Nyeluk kae wong ning donya dikandani ora kene. Ning akhirat barang timbali kiai yo nyeluk kae. Pancen biasa ndablek. Haul di samping sing nginggil-nginggil wau. Pentingnya hauli ben tetap kumpul karo romo yai. Kepengen podo dunia akhirat, podo lahir batine. Lajeng sing ketorone podo tiba era podo. Niki munafik. Munafik. Wong munafik niku adhara ghairama yuktin. Yang dilahirkan niku beda dengan apa yang ada di hati. Lain di kok mulut lek panganan mulut. Lain di bibir, lain di hati. Wong munafik ngono kuwi. Cara Quran, saiki dalil Quran oleh toh. Cara Quran wong munafik niku tahsabuhum jami'a wa qulubuhum syatta. Hai Muhammad, kau lihat, kau kira orang-orang munafik niki kumpul, ketorone kumpul, ning sejatine bisa. Iki kumpul air batin berah. Kumpul air batin berah. Lamun tahun ngarep enten haul bayi malih, jenengan sehat. Tekan apa mboten? Sehat tapi ra duwe duit. Duwe ini piti angkrem. Mentol apa ra ngedol piti angkrem? Kan Pak Bes mentolo ae. Mule ra duwe sangu matur punyai sangune telas. Kepengin padha kali romo yai. Kumpul lahir batin. Syukur-syukur ngene iki besok anakmu mondok mriki malih, putumu yo mondok mriki malih, oleh mantu yo teko mriki, mari ngono oleh bu. Oleh bojo yo teko kene, tapi aja lirak lirik. Ngoten. Dan sembarangnya podo, masya Allah jidang. Lah podo kumpul ngenten ini mboten namung penting kangge akhirat. Niku penting kangge akhirat cek ketemu romo yai teng swarga. Mboten namung niku tok, nggih penting kangge donya. Wong Islam ini ratau menang. Pilihan pilkada kalah. NU orang duwe kursi neng DPR. Neng DPR Pacitan dulu NU kursi ini 30. Kursi ini telung puluh di pangan Grahono. Napa?
lahir batin. Pengajian ini sering. Mari ngono warga NU, Muslimat, Fatayat, Ansor, MBCNU rutin ngawontenaken acara nopo maulid, nopo talil akbar, nopo haul masal sak kecamatan, ngeten iki. Sering kumpul, insyaallah pokok sering kumpul yo untung akhirat, yo untung donya. Sampeyan ngerti harokati bahasa Arab? Harokati Arab itu lho. Kasroh, fathah, dhamma. Kasroh niku jer. Jari neng isor apa neng dhuwur? Isor. Fathah. Fathah dhuwur samping. Dhamma. Dhamma ni dhuwur. Dhamma niku rafa dhuwur. Fathah niki nasab. Terus kasroh niku jer. Napa itu maksudnya? Kasroh niku maknane pecah. Kasroh yak suruh. Kasroh yak suruh kasron wa kasrotan. Maknane napa? Pecah. Kasroh. Lelek wong ahlu sunnah niki pecah belah mawon, ra gelem kumpul dadi siji. Ora gelem kompak, senengane kas kasroh. Yo sampai kiamat yo jeri lho. Nang sampean kasroh njaluk rafa ora iso. Sampean takoni Imam Sibawaih, imame nangku yo. Imam Sibawaih, kula kepengin kasroh tapi rafa yo ora enek, Cung. Kasroh kok rafa, kasroh yo mesti jer. Lek senenge tukaran, senengane beda, sak alumni ora padha. Insya Allah ya cer terus lah, lah terus piye fathah ya ojo fathah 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 yaftahu fathah buka buka ilek buka cangkem jenengin duweh fathah terbuka moderat semua diterima pas coblosan bingung yang wis partai limo tak coblos kabeh. Pas pilihan bupati bingung aku bupati calon lima tak coblos kabeh. Niku sanes wong bijaksana, niku wong bingung. Wong BO, wong BD, wong ahlu sunnah. Kalau enggak punya ketegasan kompak A, kompak B, enggak kompak A atau B bingung milih. Niki selamanya lek fatahe mesti nasab. Nasab iki nasib. Nasibnya jatahmu sakmono iso mangane untung-untungan iso uripe untung-untungan kepengen jos ra iso kepengen top ra iso wis nasib ya jatahmu sakmono iku ra iso dominan berkuasa memimpin pacitan ka iso lek fathah. Nah sing bener iku dom dhamma berawal dari kumpul tahlil, kumpul dikir, kumpul istighosah, kumpul manakib, kumpul maulid, kumpul habib syekh, kumpul apa? Haul muka-muka lahir batin atine kumpul. Seluruh warga NU di Pacitan merasa dadi umate Kiai Mahfud, merasa dadi umate Kiai Dim, Dim Yati dadi siji kabeh. Atas komando termas ngomong A termas ngomong B enak lek iso dhamma apa dhamma iman ini dhamma ya dhummu dhamman kumpul mboten sembarang kumpul dhamma kumpul dan cekat niku jenenge dhamma napa cara medulane sulit mau mencuri oleh rapat NU. Bagaimana kita ini kok tak bisa sulit ini kalau orang ngomong betul ngomong ini maksudnya bagaimana kita kok enggak bisa solid benar solid lek mencuri nih sulit abu udah remaja ya tak bisa sulit. Nah dema niku kompak solid, seia sekata, sevisi, semisi.
satu komando syukur NU, komunitas NU, organisasi NU, sak banom-banome ngempalakan ulama-ulama sepuh, kami kepingin bersatu kiai, mohon kiai musyawarah, satu kiai ditunjuk menjadi kemendang. Komando politik, komando apapun, mensikapi apapun, itu atas komando satu kiai ini. Enak, lek gelem domah kompak, ngalor-ngalor kabeh, itul yo, itul kabeh, mendur yo, mendur kabeh. Lek gelem domah, insya Allah iso rofa. Rofa yo, rofa ayar faun. Ngangkat, iso rofa ndur. Lek gelem domah, otomatis menang. Otomatis wong NU berjaya. Amin Allahumma. Amin. Nah, hadirin rahmakumullah. Niki mawon atur kawula pokoke haule ku apik ngono wis. Arep crito ket awal ya repot. Haul niku apa? Renek maksiate, renek mungkare, kumpul pengajian, maca riwayate ulama, ndongakne ulama, mangan sedekah, mosok ngono kuwi haram ya ora. Tapi haul apa ora? Nggih, menghauli sinten syuhada Uhud, Galile, kitab Sarhus Sudur riwayat Baihaqi halaman 92. Nabi bela wedhus mboten menghauli bojone. Nggih, Sahih Muslim juz 2 370 sampai 371. Sing mati angsal ganjaran apa mboten? Nggih, Sahih Bukhari Muslim 1672. Lek ngono ta? Hikmah apa? Ben tetep kumpul karo romo yai donya akhirat, ben kiai ngridani kita sedaya supaya ngilmune barokah disamene ku ya ben oleh barokah donya, ya oleh jodoh, ya oleh rezeki, ya jadi ketua RT, ketua RW, ketua apa? Kepala desa, ketua RT Pacitan, bareng-bareng. Ngerti? Dhammah fiddini wa dunya wal akhir. Lek gelem ngoten, insyaallah, insyaallah, apa? Ayabtawuna indahumul izzah, apakah mereka akan mencari kejayaan, kebanggaan pada orang-orang kafir, orang di luar Ahlussunnah? Enggak. Innal izzata lillahi jami'ah. Sungguh kebanggaan itu hanya milik Allah. Ketika kula panjenengan ikhlas karena Allah, manut ulama Gusti Allah, manut ayat Allah, manut dalile Gusti Allah, insya Allah akan mendapat kejayaan fit dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Monggih enten SMS pesen mboten kula sampe nilali. Tolong santri-santri aja gendaan. Enek SMS pesen. Tolong santri-santri aja gendaan. Kok sing nglungguh mriku enten sing diyan santri kula. Nah, mriki sumerep teng pondok kula enten aturan dilarang gendaan. Dilarang sirsiran. Dilarang pacaran. Mereka. Jadi santri mondok kuloi langsung tanda tangan bermata siji joko jamaah, loro sregep ngaji, ping telu enggak napa enggak gendaan. Ojo gendaan temenan, ben ngilmu barokah. Njaluk 2 menit kula bocah gendaan niku mboten istikharah, sering pilihannya salah. Lek milih bojo lewat pacaran akeh salahe. Sebab mboten musyawarah, mboten isti. Mboten enten tiyang gendaane. Mas-mas, ayo mas janjian di dekat jembatan Arjasari. Terus dijawab, bentar mbak ya, saya tak istikharah dulu. Enten apa mboten cak pacaran istikharah. Di SMS mas-mas mbak, dek, ayo kita ke Malang, boncengan sepeda motor, di balik kambang gendaan. Bentar mas, saya tak musyawarah dengan keluarga besar dulu. Enten apa mboten? Akeh klirune, akeh gagale, karena diputuskan berdasar nafsu, nuruti seneng,
tanpa istikharah, tanpa musa. Santri syarat ben tetap barokah yang dalam-dalam ini. Ojo gendaan. Sampe nek nom-noman seneng gendaan, seneng gendaan. Besok dadi ustaz, akhirnya dadi ustaz selingkuh. Dadi ustaz cabul. Ngisin-ngisini wong Islam, ngisin-ngisini NU, ngisin-ngisini ahlu sunnah wal jamaah. Ojo kok bintang film, pacaran 10 tahun rabi rong wulan. Bintang film lho. Pacarane suwe rabi patang wulan terus pegatan. Yes menunggu ilek kenal. Nah, catatan ya, apa pengajiannya? Haul. Nomor loro, rofa. Pengajian ini haul. Terus apa? Rofa. Terus apa? Ojo gendaan. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ja'alana Allah wa iyyakum mimman yastawjibu syafa'atah wa yarju rahmatahu wa ra'fatah. Allahumma bi hurmati hadha nabil karim wa ali wa ashabi salikin ala manhajihi al-qawim. اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في منحه ونصرته وأحينا متمسكين بسنته وطاعته وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم ادخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عنه قدر سنة. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلت بماء توبة ذنوبه وسترت برداء المغفرة عيوبه. اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية إخوانا منعهم القضاء عن الوصول إلى مثلها فلا تحرمهم من ثواب هذه الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور ووفقنا لعمل صالح يبقى سنه على ممر الدهور. اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وليوم لقائك من الذاكرين. وإذا توفنا فتوفنا مسلمين والحقنا بصالحين.